Oh, kon menak metu iki dijanjeni gelang kalung iki. Dari Pak Lahar Buyung minta lagunya ninggal Katrisnana. Pak Sugiono dicorek delalah kok ya ketemu karo Bapak Lahar Buyung le. Dadine ora sida ilang. Oh nggih. Lan iya dimaringi terlahukan kadung Kanjeng Joyo langsung kemawon ngaturi pamundutanipun saking Bapak Sugiono riyin katuran Podang Kuning. Sing penting gagrak seranan nggih Pak nggih. Mboten tayub to? Bener, gagrak serang. Ayo Mas. Mas Agus, absine sapa iki? Amin. Mbak Sugiono, engkangnya karo muda pengensinan, mboke napa anake? Mboke, pokoke manut sing penting masak-sake. Yo.
ngersake meninggalkan tresnan. Pak Nolar sing nyanyi sing pundi niki? Monggo milih sing nyanyi sing pundi? Pripun? Oh nggih kangge saling nggih Mbah. Nggih. Matur sembah nuwun nggih Mbah. Lancar. Ini tak wacane sekedap sih dari Bapak Raja Bos Telo. Waduh, mungkin kula paringi telone nggih. Jenenge aja telone jenengan stok niku akan atur bae. Wis kanu wis bosen. Napa niki Ceranggang gawe, oh saking Ceranggang gawe Kudus minta lagunya Bojor Loro Nyidam Jelem. Aduh Pak Raja, kok semsuma nyidam jelem toh? Pak Bos Telo ini nyidam jelem. Niki saking Pak Lahri ngaturin mbak Katresnan. Nah anak kula sing pundi? Ayo. Sing nomor pundi? Papat ji loro temu papat. Ayo ninggal Katresnan yo. Ayo dong. Ayo maju sayangku. Mie digawa, mie dijiwa. Nah ini spesial buat Pak Nalahar loh. Ya, ini perkenalkan ya anak saya ini masih imut-imut ini nganu Pak, rondo. Nih, baru tangan anak rondo terus kok yotiman loh. Ayo sayangku, langsung aja ya dikasih ninggal Katresnan permintaannya Pak Nalahar. Piye bojo loro? Oh, ngerti protes tak apa lagi? Bojo loro riye? Wis manut. Nggih urut. Nah, saya urut lho ya urut. Engko ndak mbok iki nutupi sawo ngisor iki kok. Bakda Pak namanya terus Pak Raja nggih. Nah, lempakno adan. Sumene sawetawis nggih. Rene menika nembe adan. Ayo langsung Kang Mas. Kula mengke mawon. Kutek jenengan mawon nggih. Kateraken ya Katresnan kadung Pak Nalahar. Oh iya. Monggo Pak Bos kang nyuting terus.
ditake siji-siji. Iki Pak Nok sing wis lebokke kene. Nggih, saking Baraja dereng Bos Telonya yang minta lagu gendengnya bojo loro kali minjam jam. Orang ngatang siji-siji diaturi nggih, Mbak nggih. Nah, oke kagem masyarakat dari mriki matur sembah nuwun, kula dongaaken panjenengan menika panjang yuswanipun diparingi sehat, kelancaran rezekinipun, panenanipun menika ingkang kathah melimpah-limpah nggih, sing dagang nggih tambah sukses. Ayo sayangku, ki mau bojo loro dadi cekel nikmu. Permintaannya dari Mbak Pak Rajab, bojo loro. Nah, biasanya namboknya nanya ke cantik-cantik kan ada panggil. Nah, anak ini yang kring ini ya Allah. Padahal ini saya ini malah boleh biar anak ini pinter anak ini. Boleh ini goblok anak lo pinternya kalau biasanya cantik-cantik macamnya. Gimana gih? Ya, Baraja sama ini sabar gih. Oke, Mbak Dok, Baraja terus tambal ban. Kacang dengan didukung kalian Andre Audio. Basukiana tanjuk. Sik iki tak petane.
setunggal mas setunggal pamundutanipun mau diurutke nggih saking Pak Nos sampun iki Pak Rajab sampun ugi mau bapak ingkang ngersake tambal ban mboten ngertos naminipun dadine mboten kula sebut nggih. Nah, tambal ban mangke badhe tambal ban iki wonten nawala malih nyuwun lagunipun Cocak Romo kali Mbah Sugiono ngersake ireng manis kali napa wau. Lali. Ireng manis kali napa ta? Oh sawerane engko nak wis dinyanyekno. Niki diaturi tambal ban saya sayang wulan. Lagumu iki muncul nang di suara muncul kok. Lali mbok. Lagi dewi lali. Cocak Romo ini. Ayo siap-siap digoyang bersama Kanjeng Goyang bersama Dewe digoyang. Buat semua penggemar Kanjeng Goyang di sebelah sana ya monggo merapat. Yang dekat merawat ke sini, yang jauh merawat ke sini.
bapaknya sing njaluk tambal ban lo ngedepi ning ngisor yo. Awas anggere mbok kei jaluk nek sawerane nggih. Sing cilik nggih. Lah koleksi nak sing cilik kok nyanyi cocak rawa ki urung kidul. Lah nggih. Pokoknya tak kei koleksi sing cilik sik nggih. Nah. Iki ngaturi pambutanipun cocak rawa sak sampunipun koleksi sing cilik. Ayo sayangku sing cilik koleksine apa yo? Oh ini jam-jam apa nggih? Ditagih to. Tak kira to siji-siji ae ngono lho, Mbak. Ajeng ditambahi. Niki jam-jam lemesan. Oh bisa. Nggih. Mila Mbak, recep sing pundi, Mbak? Oh, sing nyanyi gua HP, ayo boleh yo. Sing nyanyi gua HP di jam-jam lho. Ayo sayang. Gua HP nek gak apa-apa yo. Jalukane Mbak Raja pikire. Oh, iki lho diprotes lho ditambahi Mbak Raja sampean. Oh, PDK siji tok. Syukurane nggih Mbak nggih. Lah gua atur pokoke nek telu ya pokoke telu. Iki orang ngemis. Ini jam-jam lho, ngaturan Mbah Raja nggih. Nah, syukur dicangketaken nggih Mbah Raja nggih. Sugeng panggi anggaran Kanjeng Jaya. Sing mayus. Ayo Adit, ini jam-jam lho. Oh, ngono. Niki diulang nyanyi kok karo goyang. Oh, nduk kok karo goyang ngene kowe ora entuk ngadeg tok. Lah yo, mbokne yo sel-selan anake kok ngadeg dijejer ya, Mbak. Oh,
nggih kok. Prasetyono terus Bapak. Mas penjual aqua dingin satu Mas. Biar ngomong gitu. Cocok Romo. Sabar nih. Kagemingan sakit cocok Romo ya. Pripun? Oh nggih, baracap sing bayar. Alhamdulillah matur suwun nuwun nggih, Mbak. Barokah Mbak digorong kabeh. Niki baracap tak dongakno lancar rezekine, panjang yuswanipun. Pokoke leleh. Aduh iki kurang ajar iki mbone mati tutup ya. Ngerti putah-putah kok do bingung ngarepe dhewe. Yang mau es. Aku es kuning elang nih Mbak, es kuning Mbak. Es kuning Mbak, sebenarnya lagi. Ini kenapa nih sirup? Jeruk. Oke, matur suwun nggih. Nah, pokoknya tak tumpuk ning ngene pokoknya. Pokoknya milih, Gus milih. Engko tak ngerti terus. Jaluk ekspir. Cocok rawan nggih. Pripun? Oh nggih, langsung ae tak tampani kabeh. Lah niki sedotane fungsi niki. Mbak Raja iki kaya pengerten menawi kene iki sunggos-sunggos urung ini ya Mbak ya. Lah alhamdulillah barokah nggih Mbak. Cocok rawon nggih ya, mboten lali pokoke. Ayo langsung diputar sekarang bersama Kanjeng Jaya Cocok Rawon.
Sahabat kembang ya. Setunggal mas tunggal pokoknya tak aturi sedaya mboten nek ciwani panjenengan nggih. Bocah gunung terus tombo kangen bapake ya. Pak Rajab nggih. Nggih. Nah, pokoknya niki iki lakone Pak Rajab Basukiono enten mawon nggih. Sing penting tek-teknya. Bocah gunung riyen kae Mas. Nah, badhe bocah gunung terus tombo kangen. Nah, niki kan diparingi bocah gunung terus tombo kangen kan dadine kangene kersane ilang. Ayo pokoknya nganggone atom Mas. Mesine wis rantuk. Nadyan aku bocah gunung dapat dunungku. Biasa banget itu nak ngangge atom ki rada angel ndak. Nah, uri. Awis tak teleponi kabeh tak lebokno kok. Enggak ada dijaluk ditarik Basukiono nek ndak yo kojot. Ilangan 50.000 malah mbak ya. Eman-eman, tiba kamu dandur loh. Aku dandur kepanasan loh lagi untuk 50.000 tekan jam 12 nganu jam 12 bedung ya.
Nggih, budaya lah nggih. Penting padha karo cangkeme karo musike. Dingin. Apa kowe ra kelingan ayo dong bareng dong. Hae dong. Ya. Apa pancen bocah gunungnya sampun tombol kangen kagem bapak sinten iki Pak Rajab malih ya mesti nambah niki nambah Rajab mesti milih iki sing nyanyi ayo Mbak milih Mbak sing di Mbak Rajab di kene sing sebelah kene pokoknya ini Mbak Rajab idolanya ki Mulan kok ayo dong dicekane niki tombol kangen nah pokoknya dicangcung-cangcungi terus ya Mbak Rajab nih. Buat juga Bapak Keamanan selamat sore, selamat bertugas. Buat semua Bapak panitia juga. Ayo sayang. Spesial buat Bapak Rajab nih. Ibu-ibu bener sing mesake nggih. Spesial buat ibu-ibu. Ayo
Asa tulis ketemu pokoknya kita orang mulan ramarem kok. Lah niki saniki to, Mbah. Dadi tak paring sejilik ngene. Sejilik awak mau lo durung kok. Oh. Ayo sayangku rene, nyedak bae. Miki mangke to, Mbah. Niki kula tak nanjakno sing cilik barang ta ya. Ayo maneman. Ayo sayang, koleksi aja apa lagunya. Loh, malah mengengek. Bel, ayo, apa koleksinya? Kusuma Wijaya. Oke lah kalau begitu. Sabar nggih, Mbak. Malang kakek sabar. Pokoknya niki sabar mengira ya subur. Kados mbok-mbane niki lho. Subur terus niki mboten ate gering niki. Soalnya kula sabar terus, Mbak, diparingi nggih alhamdulillah, mboten diparingi tahan lagi sak metune pokoke. Bersama Debel Bang lagunya Kusuma Wijaya. Baik betul ngersaki. Betul. Oh sampun. Hati